wis. Duda to, Mas? Duda to. Oh, malah buka wadi. Kok malah ditekake? Ora. Soalnya ngene, nek kuwi ndeke kancaku, aku ora mungkin wani ngrusak pagar ayu. Apa yang saya sampaikan di depan itu jangan sampai nek ngene kan ora masalah, Mas. Kowe priya diwasa, aku wanita kloro dimongso ora ya wis ora masalah to. Nova, kowe iki dicerai pakmu gede kok mah wedi iki piye to? Bedul Ngono kuwi. Apa Mbak Apri asline jenenge apik to? Alah jenenge Panut. Panut Wibisono, nek teng omah bengkel ngetap polisi itu cepet ditap kali Apri. Ya. Ya. Walah Nut, Panut. Iki jenenge Imut. Imut pe to? Imam dan Panut. Imam ki sing ditocos, oh sing nyaran kuwi. Layak wit sore mau Mas Imam sing nabuh ki ling ngangge beskap bingung ae wut ae. Mergo ajeng ketemu kalian jenengan to Mbak Apri. Arep petok aku brewoke dicukur. Dibabati ora. Dibabati. Nek kaya kolon jono ya dibabati ora nggih. Lho, sing penting nek wong nyambut gawe iki bener nomor siji golek duit mau bener golek sandang pangan. Tapi ada yang lebih dari sekedar uang, kenyamanan hati. Nggih to. Coba kowe nyambut gawe dibayar akeh ning bosmu juraganmu gualak, rung rampung gawe wis diperintah meneh, ulate buket apa kowe nyaman. Ning kowe bayaranmu jane sak madya umume jelas ketemu sing tok tresnani kancane penak dadi ternyata kenyamanan hati niku ya penting. Oh. Dadi sing pertama kudu nyaman nggih. Nyaman. Dadi dhuwit iki mboten nomor 1 nggih. Mboten nomor 1, bisa dadi menjadi nomor pamane 10 nomor sekian. Karo Pak Jarwo sisuk-sisuk mboten disangoni sing penting atine nyaman mboten masalah nggih. Lah kula Pak Jarwo menawa mesem guyu pun mongkok ati kula kok. Waduh. Mongkok lho. Ternyata dengan bertambahnya usia nyon sing wong wedok iki pikine wong ayem dimengerti. Sing wedoki sapa? Hamba. Nyon pangapunten Pak Jarwo, kalau kula mboten salaman kalian panjenengan kok nyon sewu kirang sopan kok mboten. Kula katemben santun busana nek tak unggah. Payudara apa ngabrakan isi kanebo kok payudara. Nyon pangapunten kok anu Mbak Mimin kok ternyata sombong. Nyon pangapunten saestu mangke salamanipun dipun rapel nggih Bapak. Aku lho wis foto kali Pak Jarwo. Mau Pak Jarwo nyerak ngenten iki. Mosok jenengan iku lanang, Mbak nggih. Napa ditiliki pripun, Pak? Aku yo. Ayo mungkin menipu lho, Jas. Lho, ndongake warga Macanan. Warga Macanan kula dongaaken mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken adicara bersih desa tansah pinaringan dirga yuswa, rejeki ingkang gangsar berkah barokah, tutuk momong putra wayah, ingkang sekolah nggih pinter ingkang sekolahe, ingkang olah tetanen matikel-tikel panenipun. Ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Amin. Anake nek metu lanang dadi lanang tenan. Tulen sejati. Nek metu wedok tenan. Tulen. Aja kaya kowe. Kowe. Nah aku lho jek motok lho. Halo. Body language-nya lho. Moto kapane Sex appeal-nya lho. Sex appeal angger bar wayangan kok bokong kok iso ting slampir. Dipeme. Ning ya sungguh sarana lho. Ning jenengan kudu matur nuwun karo Pak Jarwo. Pripun? Matur nuwun kali warga masyarakat Macanan. Nggih. Nuwun sewu jenengan lek piyai khusus. Nggih wau lho, ya ora lanang ya ora wadon nggih to. Dikhususke Dikhususkan. ampun khususan lho. Mboten. Kudune lek umume lho, nuwun sewu umume piyai kadung jenengan lek turun dalan nggo icik-icik ngoten nika to. Raden-raden. Ning kalian Pak Jarwo dipun mulyakaken minggah wonten pepanggungan dados bintang tamu untuk menghibur warga masyarakat ing Palalat dan Macanan. Tegese Pak Jarwo memanusiakan manusia yang mempunyai karakter walaupun beda. Sembah nuwun nggih Pak Jarwo. Pak Jarwo sembah nuwun. Iki Kaya sampun kesiram banyu sewindu rasane bri aku ya Allah kaya moto sembah nuwun Pak pun Siram banyu waki. pun ngokani batang ngenten iki Pak. Kok batang lho. Oh sembrono. Iki ugi kerawuhan Bapak-bapak kepala desa sekecamatan Jogorogo. Jogorogo. Ugi Pak Camat Pak Camat Rawuh, nggih. Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Pak Dandrame. Aku wedi lele. Lah ngapa ta? Nyebut karo Pak Kapolsek nek wedi ngopo? Lah hawane kaya pengen dibedil. Umume. Ya ora, wedi le digaruk kuwi awakmu ora. Mbok ya nalurimu begenten iki dilerek. Lah kok pengen dibedil cak
Senjata tidak untuk menakut-nakuti. Lah, Monggo piye ta? ngawekani. Nek ana tindak kejahatan sing ora iso ditolerir lagi. Lah, aku ora wedi, aku Nek semasa seneng. iso pendekatan persuasif, nggih to, dari hati ke hati, kemasyarakatan, iso ora mungkin bedil kuwi pas ditamake. Dadi jangan menakut-nakuti. Lho. Bedile pira, Lek? Loro. Kok loro? Bedil dinas iku nggo nembak ngurangi jumlah peluru. Ya tergantung lek ditembak no. Nek sing ditembak kowe apa ora tempuk peluru do peluru. Mata sembah nuwun Bapak, panjenengan sampun luar biasa rawuh ngestreni berkahi lan ugi mengamankan atas. Iya. Nek kata-katane jenengane jane apik kabeh. Babakan menapa lho? Mugi-mugi warga masyarakat Macanan barokah. Injih. Nuwun sewu jenengan usah ndonga ngoten jenengan agamane napa? Amit sewu lho. Nggih, kula alhamdulillah kula Islam, kula muslim. Muslim. Nggih. Nate salat jamaah. Alhamdulillah nggih. Kula tak nyuwun prisa ngapunten. Jenengan melu golongane wong lanang apa wong wedok lek jamaah? Menawi salat heeh. nggih kembali ke fitrahnya saya tetap menjadi jamaah kakung. Oh ning ngarep. Ning ngarep. Oh. Dadi tetep Heeh. Ning ngarepe imam. Kok ning ngarepe mboten. Nggih di antara wingkingipun imam menika ya entuk soft nomor 1 napa nomor 2 napa nomor 3. nek aku tetep nyaman ning burine imam kok. Dadi makmum sejati. Nggih. Manut karo sing kakung. Ngono kuwi. Bersih desa menika tradisi yang sudah mengakar Injih, tilaranipun para leluhur to. Nggih. Nyatanipun dipun uri-uri, dipun urip-urip kalian warga masyarakat Macanan. Nggih. Tur Pak Lurah piyayinipun sembodo. Nuwun sewu, kula nembe mawon dugi sedaya administrasi sampun dipun lunasi klebet panjenengan pun tumut bukesi. Sembah nuwun nggih Pak nggih lho sesuk kena nggo suntik kabeh to malah. Jane mboten sah dilunasi bukesi ngoten kula balekke separo lah sebadut lunas. Delok mirsani warganipun guyub nika mongkok bombong Seneng, nggih. ati kula lancet to. Pundi-pundi papan wingi nika Agustus lak do demo to Mbak Mimi. Nggih, demo. Solo ngoten Klaten pokoke meh kabeh ngoten niku. Namun di Ngawi Ramah tetap kondusif, tidak ada kekerasan dan Tepuk pembakaran. tangan. Nggih. Intine iki gampang oleh. Apa? Jangan mudah terprovokasi. Lah. Dimulai dari diri sendiri. Mm-mm. Nek enek berita-berita jangan kayak ngono to. Nek wong dhisik tuwon dhisik sak dawa-dawane lurung isih dawa gurung. Gurung. Omongan ki menakutkan. Ning saiki sak dawane gurung isih dawa jari-jari penyasing ngetik sing tidak bertanggung jawab. Nggih. Lho, ngetik apa? Tuna rugine ora dipikirke, gurwaton iso nulis iso ngetik. Nggih. Aku nek Nek tuna rugi kabeh lho kuwi, tuna rugi. Nggih. anu tuna bathine mboten. Ah nggih, ya maklum wis sepuh kok ya klera-kleru maklum Lah nggih. nggih. Atas umur 50 ya cantik kimplah-kimplah kok niki apa golek saiki cah 23 tahun wis do kisut-kisut. Waduh. Soalnya perilaku niku berpengaruh. Oh, ngoten. Umur 50 dong tau gepok singgol karo wong lanang ra ijek wutuh to. Lah wong lanang do gila kok arep rak kok piye. Mbak Mimin, jenengan Injih. nek krungu tembang ngeten iki lak tembang jadul lah Mas to. Nggih. Jenengan riyen nuwun sewu lho, ora konjon buka wadi mboten. Nggih. Jenengan nalika ngamen-ngamen riyen nggih tembange ngeten iki. Nggih, anu nek kula riyen sepondok dua cinta. Aku bukan sekedar hidangan, toel-toel. Sepiring berdua. Lho dadi kan dhisik kan berawal dari pengamen jalanan to Le. Yo kabeh iki kanggo proses to, Jas. Orang Dadi- hidup kuwi to. Dadi anu iki kan prosesmu sebelum jadi bintang tamu kan kowe yo. Kristalisasi Lah keringatku. jerih to. payahmu kan ning dalan ning ngebis ngamen. Lah iki ben para pamirsa ki pirsa piye zaman dhisik. Ning iki ra mirang-mirangke aku to, Jas. Ora praktekno. Engko aku do dibuli karo kanca-kanca iki. Ora kok sapa sing buline tak tekak. Wah iya. Sing ketekak paling siji kuran ya. Iki alate. Kan Ya. kula sakniki kan nggih pun mboten kados dhisik nek dhisik kan kula nganggo rok mini. Saiki kan aku wis hijrah to, Jas. Langger nganggo rok mini bocah gur melet ae kok. Ayo. Kok bocah kok Ambil, melet ambil. nyapri to. Aku kan wis hijrah to, Jas, dadi Heeh. lagi rada islami. Oh ki anu Islami. Nggih. Aurat lo Mas aja tukursan. Berkibar jilbabmu di setiap waktu, di sepanjang zaman kulihat kamu. Karena jilbabmu meredam nafsu,
busanamu. Iki lagu jilbab Kosidan. Berkibar jilbabmu Anggun di yang mengalah daripada batinku tersiksa. Hati ada mungkin satu ranjang ada 3 nyawa. Ada Kowe kelelek kenapa? Nyanyi kok. kan beda. Cara pendekatannya beda lah. Saya tak joget mau lho. Kok kono rene piye Mbak Mimin? Kok kono mau. Lah kaya mentok dobel ngono malan ora. Okay. Lagu zaman dhisik itu mengandung makna. Satu pondok ada 2 cintang, ya artinya rumah tangga itu jangan sampai tergoda dengan cinta-cinta yang lain. Sayangilah istrimu. Wah. Mungkin dia tidak ideal menurutmu, tapi yakinlah dia jodoh terbaik pilihan Gusti Allah kagem panjenengan. Ojo golek tanding, golek sing ayu mimin luwih ayu. Nenek untuk menikah itu ibadah terpanjang. Langge. Sholat paling 10 menit seperempat jam. Leres. Puasa dari jenis terbit sampai matahari terbenam. Okay. Nenek menikah nusoh 50 tahun, 70 tahun. Nek gur waton ayu tok. Kok 30 kisot-kisot tok golek kijol. Nenek dari hati ibadah. Niatono ibadah. Lah kok malah muring-muring piye to? Aku soalnya apa? Nek wong wedok nangis masalah ekonomi, aku jek iso mentolerir. Iso golek jalan. Nek nangis karena disakiti hatinya, 1 tetes air mata dari istrimu 1000 dosa nggo wong lanang. Lah harus diingatkan mesake. Iki wong lanang iki rasa sukses dhewe tanpa dongane wong wedok sengara. Lah kowe melu wong lanang apa wedok? Nek dum-duman sembako wedok. Intinya gitu, saling melengkapi, nggak ada. Bener. Memang imam keluarga adalah laki-laki, tapi tanpa nur atau cahaya wanita, sengoro rumah tangga itu bakal cerah. Loh. Nur Iki ibu-ibu merasa termotivasi. Aku nggak pada wanita terdolimi, aku nggak rela. Terdukung. Aku nggak mau kaumku tersakiti. Ibu-ibu. Lah nek bapak-bapak alah lambene sukimen iki ngono, Mbak. Iya, mesake. Nggih, sae. Kaya Wong wedok ibarate nur. Nur Handayani. cahaya. Nek kaya piyai kakung kan tiang rumah tangga. Jadi kowe termasuk yang jaler. Yang jaler. Tiang rumah tangga. Dadi Kowe ya termasuk nur. Nur Saitoni Rojim. Intinya saling melengkapi, jangan mencari pembenaran sendiri. Leres nggih. Musyawarah untuk mufakat, meskipun kadang kala beda karo karepe dhewe nek untuk kebaikan, kemaslahatan bersama kudu tetep kudu egone diturunkan. Mula aku dandan ngene iki dienggo pengeling-eling kanggone wong lanang sing wis duwe bojo. Aja gampang kenggo karo rupa ayu. Rupa ayu, body seksi. Nah, lambe tipis. Nah, kok nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha, ora nangis. Malah kan bedol pohong. Tolan-tolan. Tuas. Lah iya. Tuas bayar tok pohong. Tuas dosa. Padu karo bojone. Lah iya. Entuk pohong. Entuke pohong. Lah iya nggih. Sera cucuk. Wis gering wong sak desa. Entuke bekakas kaya ngene. Nek aku tuwa kae lho. Lho sik to nun sewu sing berhak menilai mboten jenengan. Ning sedaya sing monggo objektif panjenengan iki nyuwun pirsa. Nun sewu salah. Sabar, dadi kualitas. Survei membuktikan saiki Mbak Apri dhisik. Nun sewu para lenggah, kula nyuwun kejujuran jenengan. Mbak Apri niki ayu napa elek? Ayu. Rungokno. Nggih. Saiki Mbak Mimin. Kula nggih. Panjenengan kang nyuwun pirsa. Nggih. Kok ndak darani kula, kok ndak darani njaluk diwahke. Oh nggih. Nggih, nun sewu nggih Bapak Ibu nggih. Mbak Mimin niki tiang napa kewan? Hanung. Sik kleru. Sorry. Jalma menungsa lumrah lho. Jalma menungsa lumrah, titah lumrah menungsa. Oh nggih. Wujud bleger menungsa. Sanes gendruwo. Nggih. Manungsa Rainaga. Monggo penyanyi Para lenggah nun sewu, Mbak Mimin menika ayu napa elek? Sik, Mbak Apri menika ayu napa elek? Mbak Mimin ayu napa elek? Ruwana.
Nek sing ngendika elek mau piyai kakung banter mimin elek, berarti ndek karep karo aku ning ra ketekan. Waduh. Kowe KGR. Pengen ngayunke kula. Terus nek kula kan pengen ngejar karir. Nggih. Dadi lu gelo wong gelo ki omongane sak ono-unine. Oh. Nek sing piyai putri ngendika anu elek mau jane iri dengan kecantikan. Temburu ya. Ngejar karir kok sangu mantol ning galengan gitu. Nggih. Kagena Kamu detanipun. kok nek sing aneh warung aku sing rekoso. Malah. Min. Aku kan bener ke terus ya ora masalah sih nek tapi nek keseringan kan ya problem buat aku. Nggih, sejinipun panjenengan nggih, Pak. Nggih, nggih. Nggih. Cobi ganti rasa slendro sama. Slendro. Mboten sing angel-angel, sing gubuk asmara mawon. Aji. Mergo pancen Kang Sukimen kulino ning gubuk dadi nggih. Ngoyak manuk niku lho, Pak. Wah nggih. Manuk sapa? Apa manuk ning sawah mangani pari kuwi lho, Pak. Pikiranmu iki lho, men ra parine men ra gabuk iki lho. Pari gabuk kan iso werna-werna, iso tikus, iso ingser, iso wereng, iso dipangan manuk, kita nggawa mulih ning gabuk ngono. Oh iya. Dadi Mbak Mimin kuwi gurune terus Mbak Apri muridé nggih ceritane. Bab sinden nggih. Bocah wingi sore nembe belajar. Nggih. Mang jenengan wadah paringi wadah kesempatan. Nggih. Dadi sing ditanjakne mendine seorang guru kudu nampilke muridé sik to. Nggih, kesanipun diapresiasi rumiyin. Nggih, monggo. Nyuwun dipalilah nggih, Ru. Nggih. Ru. Pak Jarwo mengke mbok pilih rayi kula nulih nyuwanten rada kleru sithik kula nyuwunaken pangapunten Bapak. Wis tak jaluke pangapura. Sing benerne awakmu Mbak Mimin ku ya. Nggih. Coba aja ngisi-ngisi gurune. Ayo. Nyingkar Singkur-singkuran ngene iki ya jes nek jatuh cinta nyawang ngono. ra roh aku. Ayo. Wiwitane Sing ndang Jaipong kok mangkat to Pri Tengaren wingi ning Kendal wingi ra mangkat izin ning Kendal kae. Mas, selama enggak jumpa. Gogroke dosa ya Mas, salaman ngene iki. Nyun jawu ya Mas, wujudku elek nek kon ngambung sing kudu mukrime aku ya wegah. Nah, Nek dibayar lah kuwi beda cerita. wis. Duda to Mas. Duda to. oh, malah buka wadi. Kok malah dicekake? Ora. Soalnya ngene, nek kuwi ndeke kancaku, aku ora mungkin wani ngrusak pager ayu. Apa yang saya sampaikan di depan itu jangan sampai nek ngene kan ora masalah, Mas. Kowe priya diwasa, aku wanita kloro dimongso ora ya wis ora masalah to. Noval, kowe iki dicerai pakmu gede kok mah wedi iki piye to? Aduh gedulmu kuwi. Ora menghargai lek kuwi dandani tepek lho. Ngene iki dalani mripat kocak ngondarandir. Kuwi centrae kira. Kira. Nggih. Kangen sangat kali Mas Noval to, Mbak Mimin. Kangen sanget kok yo. Oh, padha lanange dirangkul ora apa-apa. Cik ro lu yo no. Ya Allah, masih mampir. Masih mampir kok enggak jum. Yo kene to gur. Piye kok malah piye lho? Panggunge kene malah uyak-uyakan tekan pawon. Iki apa ora mudeng kok mbok padha mboten mudeng ngilmune to. Ngilmune iki nek sing lanang pasif wong wedok iki sunahe tawa dhisik. Nggon agama ya ngono. Nek sing kakung pasif sing Mas ngersake mboten ditawani kok mlebu Nek sing kakung pasif sing wedok aktif. Sunahe nawake. Lah iki lanang kabeh iki padha aktife no. Kalau Mbak Pri. Kalau jujur. Mas karo di April ae lho Mas, aku soalnya belum selesai masa nifas. Alah. Kan belum kan tunggu 40 hari toh. Upas ora ya. Nifas kok upas to. Iki mung suarane murite. Murite wae suarane kaya ngono mindah kaya apa gurune. Ayo. Yo Ru. Ragi sora atintinganipun gender Mas. Nah, mergo wis tuwek budheg pisan ayo. Budheg 50 kurang 1 cahayune kimplah-kimplah duduh gule kok ngene lho. Mesti jenengan wis durungan to Mbak Mimin? Nggih sekedhik nikmat pendengaran di sudo. Nah, saya tak cek sik. Tak cek sik Mbak Apri. Dalem. Sampe rungokne kuping teng tengen dep rene. Nggih.
Sapi. Sapi. Sing kiwa sapi. Sapi. Oh, Mbak Mimin. Ayo. Dedek. Nggih, sinten? Ayo. Ayo. Sapi. Sapi. Sing kiwa kebo. Kebo. Lho ora padha, sitoke sapi sitok kebo ora. Oh, selen. Penyan kalau wae dika menawi sapi ki kan kebo lho Kang Mas. Mbok ora gawe-gawe Piyai Putri lho. Lho Tegese ora akur. Mbak Apri mau sapi Piye kabeh. toh? Sing tengen Sapi. sing kiwa. Sapi. Nah, kae yo kae. Sing tuwek ayo. Sing tengen Sapi. sing kiwa. Sapi. Aku muni apa kebo. Kebo napa sapi to Mas? Yo sak senengku lambe-lambeku dhewe kok. Larang kebo apa larang sapi? Kebo. Ya nek itu kebo mawon. Ra gathok to siji sapi sitok kebo kae mau sapi kabeh. Piyai kakung nek ngono ki apa tak suwuk lho engko. Kaya Dewi Rantine. Gurune. Gurune menika semantanipun guru kula. Mudun lungguh. Oh iya. Kok ndak ndaran dipadhake karo sing belajaran. Ya tak nungguh. Wis talah. Aja ngisini-sini lho, ki Pak Camat, Pak anu tesih lenggah. Perjalanan 3 jam Klaten tekan Ngawi mosok swara bosok ya isin. Lahir Pak Lurah le nganti-anti kurang 6 sasi Mbak Mimin kedah wonten nek Mbak Apri gur pelengkap ngono. Waduh kok. Pak Lurah ngendika dhewe. Ayo. Mula kudu diapik-apikke. Iya, kudune kan lumantar Bu Kesi lumantar Pak Yoyok kudune kan wis ora masalah ya. Tetep njaluk WA aku pribadi Pak Lurah. Pak Lurah kuwi. Iji. Heeh, mergo awakmu digecek. Ayo. Ki argo apa? Menawa. Lingsam. Dhuwur. Kurang dhuwur. Lingsam. Keduwuran. Li. Li. Sik Mbak Mimin, angger cakepane li kok sampean kaya bingung ya apa? Kayak malah giduh lah ngeri. Lingsam. Iki lek klerep ki telakmu kok, Lek. Meneng sik. Keep silent. Lingsam yen kan. Kanggo larasan. Lah, Lingsam. sama kira gur li iki nggo. Lingsem. Oh, kurang cedak. Ayo. Alah. Lingsam. Ora. Lingsam. Guru kok getut. Sido lingsem tenan. Baru kok awalan sik, Duk. Lingsam. Lingsam yen kan. Suarane kaya keleleken wedhus. Menika karakter pembawaan sih. Ciri khas. Ciri khas. Nggih, dadi khas kalih ciri akeh cirine. Ciri iki cacat lho, Pri. Lelampahan kang Alah, Nyapa di sendal barang iki? ayan. Ayan. kontrol mic menika. Kontrol. Tebal tipis menawi mampil basanipun Eyang Titik Puspa menika tebal tipis. Nek cara wong Jawa sendal pancing. Dadi piye teknik mikinge? Kayak gaweanmu lawas Lek. Apri kecerah. Aku hijrah lho, Bri. Anu, Dian, wetenge dikebuk sik ping 3. Ayo, Nduk. Wis aja batin aku. Nulat semangate ra apa-apa ning sing elek saka aku buangan ado-ado. Anakmu gari nemu kebecikan. Nggih. Dikebuk ping 3 ji rolu. Setan ratu yang demit randulit nyiroro kidul randudul debok basa aliak-aliok. Gete abang nyimpang betul-betul nyingkrih ketahir meneng duwe bojo ayu marake kuru duwe bojo bagus ngati gerus duwe bojo banci ngangeni ngangeni aja ngantek koyang Di bojo banci mare gelis mati. Lah ngopo? Golek nggone ra tau petung kok arep. dirambang masih ngengkel kaya ban ae ora iki saiki bareng nduduhke kekompakan duo sinden saka Klaten ayo Ya, ya jiro lho Cir, piye lho bareng lho. aja ngantek mirang-mirang aku lho Ora. Terus Ayo wis. sekedap Mas aku pakai nafas diafragma apa nafas apa ya Aja napas ae. terus Kosek 1 2 3. terus
keprok lho kowe komen. Yuk, Cil. Tresna tulus nadyan ningku bekas luar biasa. Dadi Mbak Mimin Mbak Apri iki pamane nyuara apik mesti entuk apresiasi. Ning upamane nek klerune, ora masalah wong pelawak kok, ora masalah. Diniati pancen banyol. Ya to Mbak Mimin, ya to? Anu nek kula asline nggih pancen bosok. Kowe terselamatkan lho, Le. Iki lak yoga macak sinden kowe iki. Lah aku arep dadi gero wis kalah karo Mas Taslim wis kok. Ape carane nyasak madangkara ning carane men tak. Kowe lho, kowe nek ra dandan iki jajables Pak anu lho Kamit lho. Ya ora kok Mas Kamit cah. Halo Mas Kamit, kalau ngedum rezeki sewu dalan kok sepen carane ngene iki. Maaf ya Mas Kamit. Aku tapi ndelok fotoku pas aku nggo pecis ya saplek sampean tenan. Ngerak kok Mas. Ya pas mangkat ngaji nih ya Mas Kamit. Lah iya. Yesus. Maka diaturake ya. Ya pri. Ya gresik Mas Kamit. Aku angger gelem adus telaten mesti ya resik. Ya nak ya. Ya gubuk asmara. Ayo bayangne Bang Kamen nganggo daster nggih. Bandu lho. Kancane amon Dik, kowe iki omong apa? Kok malah bingung iki piye digene sekarang anyar karo kanca-kanca kok ya. Kok kisinan. Lah biasane pisan nempun lah nih kok ping kalih to Mas Imam ki. Musikalitasmu jongkok berarti pri. Ngono ki kudune sing semat. Nggih. Terima kasih Mbak Mimin Mbak Apri. Sembah nuwun. Menika wonten Nawala nggih. Nggih. Buat Pak Dalang Cahyo Kuntadi minta lagu Cinta Merah Jambu. Cinta Merah Jambu Dan Ela Elo. Merah Jambu ora. Jambu kok lulusan pondok kok. Pondok apa pondok? Bersalin mau piye ngono. Oleh Mbak Tutik Mbak Winong wingi. Salam rahayu matur nuwun saking Pak Kadrin Maryudan. Pak Kadrin Maryudan ngersake Cinta Merah Jambu. Apa ilahi lo? Ayo. Apa ilahi? Ya pilihan dhewe sing ndi? Ayo. Mbak Tutik kalih Dik Winong. Ah iya. Aku nek dimati kok seprapat jam ngono ayuku ya kaya winong ngono ki lho nek dimati. Blokean. Ah iya. Seperempat jam kaya winong lek setengah jam mutah malah. Nggih. Nggih. Ilahi lo ya. Ilahi lo. Nggih, apa. Oh, enak instrune wingi wis dilatih ning Lamongan. Ayo. Nggih. Mbak Tutik karo Nduk Winong. Aku tak cosplay dadi sindene Pak Yoyo sik ya. Ya lah umum. Alah padine pengen cedhak aku kowe. Ora kaya nom-nomane Bu Kesi kok. Bukan semiayani kok kowe brangasan. Tujune aku ya ora dadi sindene Madangkara ya, Lek. Apa dadi piye? Apa dadi rak sedemenan royoga. Mbok wis pri leren. Umur wis meh 33 lho pri lereno. Oh iya. Nek kepepet ya ora apa. Umur hanyalah angka, yang penting rasanya, Bung. Lah iya. Ayo nggih. Yo diaturake ilahi lo Mbak Tutik karo Mbak Winong yo. Mangga saking intro riyen, Cok. Ngono lho cus kok. Lah ya kowe mula kudu sing semangat. Mulane ana pegawe sing pensiun ngono kae kudu ana aktivitas, jangan langsung tiba-tiba tidak ada aktivitas ki gampang jumpo, mbuh bercocok tanam, mbuh ngingu pitik ya apa momong putu ngono. Bercocok tanam ki pojok kuat Lek. Maksudnya iki nandur apa warung hidup, apotek hidup lho, Jes. Ora nyandak kowe jaman dhisik ngono ki digalakke. Waduh, nggih leres. Nggih to? Nggih. Mila saking menika gandeng ingkang mirsani kemawon tasih semangat Tasih semangat. Nggih. Saya kula kalih panjenengan dados seniman ingkang dipun percaya kalian Pak Lurah Jarwo supados nglipur para warga. Mila sampun ngantos kendho, sampun ngantos nglukro. Nah, intinipun lak kula nderekaken sedaya para warga anggenipun sami ngungon, sami tirakatan Sing mirsani semangat tesih kathah. Ibu-ibu lho nenggani ngantos sak yaketen. Lho direwangi. Pancen aku nggo pamor sing marake ibu-ibu ki betah wungon kok, Ces.
Kamar telek. Kocok-kocok gek maem lho. Lah nggih tur teng mriki niku wah jan kopen sanget. Kopen lah niki. Nggih. Pokoke hidangan kula sak kanca niku mboten nate sempat luwe sithik langsung diparingi daran unjukan wah jan luar biasa. Jatahku sate disuwun Noval. Budhe, kowe ra maem sate to kolesterol ngono. Dijaluk ning ya ora apa-apa. Nggih. Kowe kebagian Saiki pongko, disuwun saiki pongko jatahku. Lah nggih bar mangan mburi aku. nek Mas Imam ngene, anu satene tak peke kowe tak kei sunduke ya. Apri. Wah esuk-esuk mbok ora anarkis, mbok ora horor-horor. Aku tak Ya upama jenengan ben bengi iki gabung tanggapan kalih kula terus, kita susi bahaya malah. Lah pripun? Lah jenengan ngincer terus ya. banyak ini nek ngono awal-awalane pripun mesti. Mesti sing mucuki to carane. Apa ora ana sebab akibat kok munyal-munyal ngene ra mungkin. Dasare le menggatal kok kita. Iya. Matur sembah nuwun Pak Lurah kanca-kanca Kopen. Kula ten wingi nggih Kopen. Nggih. Jan. Tenan, mengke kula bungkus nggih Pak. Sapa ngerti kok tekan Sragen luwe meneh rak ya kena dicemili. Nggih. Lah saene piyai nanggap wayang niku ngoten niku. Dadi niki lak jane mboten dipitung to kalih Pak Lurah. Mboten takon kalih kula Pak Dalang, njing darai kanca-kanca sak jenengan mangke pripun? Ajeng ditebas mentah napa pripun kan mboten dipitung. Ning mesti otomatis saben-saben seniman sowan ngeten iki mesti dipun pahargya daran ingkang mirasa kados mekaten. Luar biasa. Dadi mbok upamane ya gandeng ra dipitung. Sesuk-esuk niku nalika kula badhe pamitan kalih Pak Lurah Jarwo, terus Pak Lurah Jarwo ngendika, "Pak Dalang, kula hitung darane jenengan sak kanca unjukane rokoke niku kula jumlah totale dadi 5 juta. Dadi kersa mboten kersa jenengan kula potong 5 juta." Upama Pak Lurah ngendika ngoten jane ya ora apa-apa, anggere mentolo. Nggih mboten. Wong Lah, nggih. Pak Lurah niku apa jenenge? Ya ini sembodo. Sembodo. Nggih. Lho. Mula ya disembatani tenan. Betul ora akan aku sing daging-daging tak kurangi to, Jes. Iki mau ya ana bothok ya aku ya entek loro. Ngono kumpul kabeh lah ngene. Wong tua-tua kula ku makanan sing nek kono pun mboten ngenengenke, Pak. Bothok serundeng wah nglamuhi. Tak bungkus meneng serundenge nek entek ketemu tak. Wah, kowe kaul no biasane ning omah gur dedak saiki. Dedak iku sapi lho, Bri. Omonganmu ya iso mataku ya rung katarak iso bedake dedak karo serundeng. Kok ya lah ya dedake katul iki lho, Mbak. Ya aku iso bedake katul karo serundeng kok. Mbak Apri, jenengan kudune lak kali senior mongko nyambut gawe ya bareng. Nggih. Niku pirang mboro ki ngangkat kalian Mbak Mimin, dihormati, dihargai supaya Lho kula niku kurang sayang pripun to kalih Lek Men niku. Lho mboten kurang-kurang. Ndak biarpun kula teri napa-napa. Terima kasih. Terima kasih. nggih. Njing-njing. Niki wujud sayang kula kalih Lek Men ngoten niku. Oh, ngaten. Nggih. Dadi terus dijak Gojek ngoten nggih. Cak Gojek mungkin ndak sepaneng. Nggih. Kok malah opna meneh kok nek rajak. Ya Jopri, setahun pindho kok ono opnam ae. Opnam niku bar operasi Pripun? sing dipadosi kula lho. Lah bapak mbokku wis ra ono golek sapa nak golek kowe. Niku tesih napa setengah sadar nika kalih ngatang-ngatang nika. Dek aprindi, dek apri. Dek aprindi. Lho, sepira luput kunjuk ngapura ya, Dik? Ra sadar nek sadar ora sudi. Padha kali kula wingi bar pengaruh operasi niku bius, ngoten. orangnya. Dadi antara sadar dan tidak niku bareng kula napa niku bar rampung operasi niku ngoten. Bu Kesi nyedak kali kula nangis, kula nangis. Bener antara sadar kali mboten. Kula langsung ngomong kali bojo kula, Bu Kesi, aku sayang karo kowe, Bu Kesi. Jane pomo sadar tenan nggih. Saya sayang kula kali Bu Kesi niku. Nggih. Nek Bu Kesi baru operasi kok sing diketok-ketoke kok Gus Idam ya, Lek. Lah nggih, lha niku sing pinter ndongakne lek kula kan. Wah, Pak. Cobi jenengan mang nembang napa Nyanyi ngoten. anak kakek nak sing halus ya monggo manut sliramu Mas kanis geradakan to sore mau. Ning Mbak Apri pancen bengi iki pancen mencorong tenan. Lah, Semunar nggih. tenan, beda le dandan karo biasane. Matur nuwun. Amri ngejemah wayangan dari jan itu makan dok loro kok mesti kok. Ndoke sapa? Lho, Dok apa? Dok ayam kampung Oh, iki lah kok iya. doke sapa ya doke Apa? pitik. Men semangat kok malah kita. Kaya loro iki lho.
Lah iya. Aprika aku ngomong lurus dienggokke kono terus lho ndarani aku sing bosok lho nek ngono kuwi. Ngoten niku karakter pun pakulinan dijak apik ya angel mending minggok terus ngono kuwi. Dasare. Ayo nak gage nak wong ayu. Slendro. Slendro. Genten tetep gentenan lho. Gentenan apa aku nek gak kowe to nak. Ibaratnya nek wong tega larane ra tega patine ngono kae to nak. Lah iya, Lek. Kok larasmu dhuwur, Bang? Aku nek ra menyuruh ora. Pelok barangnya jek kurang menyuruh aku. Napa Mbak Apri? Apa ya, Lek? Masa asmara ndonane liyane wae ya. Liyane wong piye cerdas, piye kreatif pokoke. Apa ya? Memanis. Kaya manut. Wis karo sekender kaya wis kawin ngono ya sesantaran. Ora iso. Maksudnya mudeng karepe ngono. Lah iya. Kanggo jiwa bahasa nak dhewe metu kok angine gede. Mboten niku Bathara Bayu iki paring pakurmatan dumateng jenengan. Si Bathara Bayu. Nggih, Bathara Bayu ngurmati dumateng Mbak Apri menawi Yama Dipati ngurmati dumateng Mbak Mimin. Suarane Dek Apri niku napa niku power-e luar biasa. Nggih. Ning sakniki rada cekak. Lah wong wedok udut kok telung slop. Ya udut ya ora apa-apa ning aja telung slop aja. Lah piye? Sisihke nggo nempur, sisihke ditabung, sisihke nggo sosial. Duntekke wong spros kok grotek nggo udut. Ya wong wedok ki udut to. Maste rokok ses kuwi lho Apri. Agawe rucite Matur nuwun lho karo Mas Taslim. Kalau iki kula ngampil Mas Taslim. Oh ngaten. Lomba campur sari menika marga Sukipan. Sukipan juara 2 tingkat nasional menika sing dibiji sing apik gerongi. Wah, nggih luar biasa Nuwun luar nggih, biasa. Mas. Nggih, nggih. Napa tembange gundul-gundul pacul? Napa? Jenengan iku kok gundul-gundul pat. Anu napa? Esemu gelo kalian tiwul Gunung Kidul. Menika garapanipun Maestro campur sari Gunung Kidul. Rapenas. Pun nggih. Lah iya, atase Mas Taslim rak wis pinunjul to ning kersa ngladeni kanca-kanca gelem gladen sembah nuwun nggih, Mas. Iya. Ayo bawa. Lara napas kok lara. Ayo. Lara. Kok nek itu kok lanang. Apa kang si natya Upama mundut Sik, Mbak Pri saiki lek jenengan pancen sinden hebat tirokno Bu Kesi. Ceng kok ngene iki Bu Kesi. Aduh. Dimodali Mbak Pri. Sapa ngerti? Oh, saya. Nono. Ayo Bu Kesi iki. Ayo, apa? Upama mundut Mbak Apri kok iso ngono kuwi, bebas ngambung imam. Wis ndang, ayo. Ayo, nggih. Ayo. Ora apa-apa to Mas Mang, gur karo kanca gur kulit do kulite kok mbok yo ra eman banget kaya kelangan bondo dunya. Waduh, kaya ngongrakan kowe kok le mbok ra banget. Mbok ra awel-awel urip pisan kok cetil-cetil. Gur pipi aku tak pasrahke jiwa ragae santai kok. Gur pipi kok mbok ra. Mas Imam, ra ngajarke cetil aku. perang godo yuk. Maksudnya perangnya Bomo Narokosuro karo karo Gatot sapa? Karo anu kae lho, Kikis Tunggorono kae lho. Piye, wani ora Mbak Apri?
Nggih, nyobi nggih. Nyobi. Mboten enten nalane nek nyobi. Nggih. Nonan. Piye mau kok lali. Upama munduta rekmi Ayo. Mas Imam. Sik salamu ana sing kimawon sing kleru cengkoke. Pripun? Dadi lek imam enggak boleh. Deni ya, diabung ayo. Jenengan ae rek. Gandeng iki kleru jenengan mawon. Moh engko ae. Lah nyanyi gaya aturan ya tanggung jawab. Lah rung anu sempurna 100% kok ya. Kok Mas Glondor njaluk barangke piye maksude? Suwe-suwe ya kok sebenarnya katut. Kena pipiku kabeh carane tinggi. Sayembara ngono kuwi. Ayo, mbok suara wedokno lho, Lek. Tatang. Tartam. Au. Rapena apri rapena blas. Lah wong iki karakter dhewe lho. Iya, Lek. Wong ayu ki bener. Ora sing nggen dhuwur ki sampean, engko sing ndek. Kok seneng mateni Mbak Yune. Wah iya. Lah kowe ape nek dhuwur kok, Lek. Kaya omonganmu. Malah ora ayo. Ibarat. Lah iki. Dadi dia semati langsung nyandak. Wah, greget saut iki. Greget saute ora gedhe. Apa iki? Ah, sae ketinggalan. Saiki spite kudu cepet. TikTok-e lho nggih. Jajal kaya apa ibarat? Ibarat wong numpak aku. Wabrak apa kowe? Prau kok. Lah ya praune kan rada rono to ning nggon daratan kan ra iso. Dadi ngliwati aku sing ora mbata. Lambe atimu ora padha. Men. Numpak prau. Jenengan ngerti anu kondang-kondange sindene Pak Anom Nak Yarto niku. Oh, Mas Yarto nggih. Jenengan mboten pengin nyinden terus macak lanang ngoten niku. Blangkonan ngoten. Kok nate kula ngiyen? Nate to? Nate. Lah kok ora diterusne? Mungkin Mas Imam pripun? Apa kok pilihan lho ya go semene kae selawe milih aja ngono wae. Lah, luka lamaku sama dia kok. Oh, pernah luka. Luka. Aku ya wis rojah-rajah. Dirojah raja dhewe asine. Aku nek ra diobrak-abrik kurang bahagia. Ayo. Ayo. Nek guru monoton enggak mau. Adepi Mas Kamit. Apa tuh garwane kono ayune kok ngono kok. Ayo. Lumampah tanpa neng madyane. Waduh. Muni hehe gulung menjing obah ya. Jalak Nindi. niti. Sing rungokno nduk winong, vokal konsonan harus jelas. Oh iya. Temah. Hayo ha. Temah anu abape berbet teko kene ya. lho sinden Genzi kudu manut karo Mudeng, sinden Gento. Kok gento Gento gitu. ya? Genzi Karo gento. Pak nek wong seni iki lho jas aku sing jaman sinau ning kebon Pasinawon Pambiwara Kraton Surakarta. sah sinawon. Kebon Pasinaon Pambiwara Kraton Surakarta ki kan sekolah 6 sasi. Sing penting ki bener sik. Bener. Heeh. Terus dipenerke. Bener. Syukur bagi endah. Endah. Jadi jangan ngotak-atik manakala kamu basicnya belum bener.
Jadi basicnya dibenarkan dulu, nek basic wis bako atau olah piye wae, atau jungker jepal penting iso bali meneh. Lah kowe basike ora bener mbok olah piye